Aman mas, kayaknya tante samian nang ngajak main. Oh sip. Mbak, iki wifi-ne kok lemot. Sinyalnya abang terus ngene kok. Pesen es tok ae wifi-ne njaluk banter. Lah wong ancen ngelek kok dulu anak abang terus yo. Makanya tak wifi ku dibayar. Aja ngomong ae Mas, tak gawe titokan lancar. Paling HP-mu yo kentang. Paling HP ini sampean sing kentang paling mas. Lho, lah am tambah ngecek aku iko. Ora delokno main ke. Tambah tak kandana tante samian kok nek sampean bolos. Lho, lah awakmu nek keron piye terus anakku? Bojo bolos-bolos kamu iku. Misakno tantemu. Aja ngomong awakmu. Sopo awakmu nuturi aku barang? Kok tak kandhane ibu kowe. Ala kandakno wong aku rene mbayar kok tapi sinyalnya ngelek. Ngopi nang Mbak Sisi rek. Lho, ono harga nang ngene. Saiki jam piro gak jam sekolah ta? Sile, delok le. Sopo kok nyocot ae. Wis wifi-ne ngelek tambah nyocot ae marai budrek. Hah? Benono. Oh lho. Om, Awakmu yo gak sekolah ta? Jam sekolah kok malah tengok-tengok nang ngene warung. Bolos om arek. aja ngomong awakmu iku. Wis tak delokno HP ku kok. Aja ngomong kerewan ku aku. Mbak, wis ora arep sekolah, sampe sing di warung kok gak sampean penging iku lho. Ya boten urusan kula ten mriki nggih nyambut damel. Ngono ben dipenging, Mbak, daripada sampean tak laporno Satpol PP lho. Ayo dah kali, ndam sekolah. Kandakno tantamu malah ano. Lho, kandakno gak apa-apa. Sampeyan ndetamon tanteku ya, sampeyan nggodho sing duwe warung kopi. Lho, kok ngono ceritane polean? Ya wis lah, ayo ngopi bareng. Ndak mulai le. Celana ibu Mbak, pesen kopi aku. Oh, anjene sampean padha dene. Aku barang om, tukokno mie. Kon gawekno mek kopi barang. Yuk main aku iki. Loh, ngelama cilik iki. Mbok turuti apa tamon tanteku? Omong ae. Iya, masalah ngono. Ya wis ndang pesen. Mie siji, Mbak, dibayari Bambang. Om Bambang. Oh, ngelama hari iki. Ayo dikandakno tante Mumun. Ayo. Aku ro tante Mumun saiki nandi. Iya ta? Ayo. Wah, gedang inur ki sulo kabeh. Tak njaluk ah. Wah, tapi kok dhuwur. Orane sing gendhek gedange. Duh. Ayo kok tante Mumun. Oh, iya. Tante Mumun, aku duwe kabar. Kabar apa le? Mas Arga bolos te nang warunge Mbak Se saiki. Lho, sing temen awakmu. Lah mang arek lo pamit sekolah. Arek yo tak songoni. Gak mungkin ta nek bolos. Temenan tuh sampean delok saiki. Lho, Se. Mosok. Se tak paranane, Se. Wah. Wah. Sampai temen awas kon gagah. Iki lak PDMS Bambang. Mosok wong enok kene pisan. Halo. Lapo iki nang kene iki? Lho. Lho. Pinter ya. Mang pamit budal sekolah, njaluk duit gawe sangu. Saiki enak-enak ngopi nang kene. Kate dadi apa le awakmu le? Sampean barang kok tok kene. Ngene lho Dekmu tak jelasno.
Iku mau niati aku kate ngopi nang kene. Lah kok nemoni harga bolos sekolah nang kene. Wis menengo, Bang. Kon iku tuwek gak kena gawe contoh. Iku lapo melok kene. Kon iku mang pamit sekolah lho ya. Kon niku rene niat belajar kok tambah bolos. Kate dadi apa awakmu? Mang isu-isu njaluk duit gitu paketan. Saiki tambah main game nang kene gak jelas. Awakmu wis gede. Garga. Kon niku rene niatmu sekolah belajar sing pinter. Tambah bolos. Ngene iki percuma oleh ku nyangoni gaga. Nah, bae matematika kok gurune lo gak enak. Ya aku ya mau mlebu ya nek gurune gak enak. Masih wae matematika. Matematika ku enak. Hitung-hitungan gawe bekal masa depan. Kon tambah gak mlebu. Lah kon mben nek diakali wong piye? Nek gak iso hitung-hitung dhuwit. Ora kok masalah pelajaran itu, gurune iku lho gak enak. Aku wingi digepuk ya mek kon hormat nduk lapangan sampai jam mulai yo. Kon digepuki gurumu. Sopo sing wani gepuki awakmu? Gurung ro aku ta wonge. Ora tuh sabar. Mun, sabar. Sampeyan ku menengo Mas Bang. Iki duduk perkara sabar. Iki ngono carane mendidik arek ben dadi arek yang bener. Kon ku ya ngono ga. Aku ku wis gopel ngandani awakmu. Aja sampe bolos, apa maneh marung koyo ngene. Sampai gurumu liwat terus nyanyi awakmu, aku dipanggil nang sekolahanmu. Aku sing izin, tak siset raiku. Tenang mulai. Isini-sini awakmu iku. Saman ku yo ngono. Kok malah aku sing kena ngene iki. Wis, Mbak, kasih dok kopine, Mbak. Ayo mulai. Ini kok ya dasteran kate malih lombok. Ora wangel. Ora nek bumbon blas omah. Timbang tuku ngumpung ngene nur gak enek wonge. Jipik yae. Nang cangkem. Lumayan iki, mulai sak tas wisan. Nek gawe seminggu. Mumpung areke garo aku lan tak ngalih aku. Enggak digepuki wong konangan aku. Di Lombok kuwi. Pas aku mangisu wis tak jukuki yo. Gak ono. Ini nyambler ra pedes blas ini. Mate Lombok cukup paling iki samene. Lho. La. Iki Lombok kira di kabeh sopo sing juko iki. Camput menetakan CCTV ya yo. Tak kabeh nih. Barang-barang tek.